Wan yo ora ijen, ngono. Saka kersane Bapak Lurah, iya Bapak Kepala Desa kang sarta para perangkating desa, kang sarta panitia, iya. Awake dhewe sowan ya kuwi diutus nganti utawa ngajak Dik Lintang Kairo kang sarta Mas Lindro. Wo ngono ya, Mak. Ning luwih dhisik tak aturi Dik Lintang tak aturi nembang ora ketang sak tembangan luwih dhisik. Wo ngono ya, Mak. Kanggo mukadimah pambuka ana ing Limbukan. Iya. Monggo Dik Lintang kula aturi jumeneng wonten ing sasana budaya menyapa para warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing Desa Bareng Kecamatan Sekar. Ya, yuk sepotong cok Mardika. Yo. Dik Lintang. Mati. Sik tak selingi anu ya, maca layang sik ya. Nggih, monggo Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari fans Asta Brata. Waduh, sing di-fans Asta Bratane. Ya. Mantap. Mbak Sri Felix yang ada di Taiwan, salamnya buat anak-anak dan cucu-cucu almarhum Bapak Kasim yang ada di Desa Bareng. Mau minta lagu iming-iming loro ati, dan buat Mas Dalangnya semoga dapat jodoh yang solehah. Amin. Apa? Wale. Aliran bedo. Selamat malam Wilujeng Dalu, Dik Lintang. Wilujeng Dalu juga Mas Akbar. Bertemu lagi Alhamdulillah. di panggung wayangnya Sanggar Seni Asta Brata. Asta Brata. Suka banget. Celorot. Iya. Ya salam-salam dulu warga masyarakat lho Omber to. Oh, warga masyarakat ada sampai duduk. Sedeng lho Mas. Ana sing VIP kae ning dhuwur kae. Oh iya. Kayak VIP. Nggih, sampai ra ketok lho Mas. Saking banyaknya. Iki lapangan voli ya yae ya iki. Nggih, iki. Lapangan voli ya luar biasa. Diucapkan selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Ngantuk Mas. Atuk sing rada semangat. Semangat. Selamat malam, Sugeng Dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kompak sangat nih Bapak Ibu. Adi Komando, Merdeka! Merdeka! Wih, ben semangat. Semangat Mas, pokoknya hari ini harus semangat. Ini sowan di Desa Bareng, Kecamatan Sekar, Kabupaten Bojonegoro. Alhamdulillah. Kamu tadi kok datangnya lebih dulu dari aku? Ya kan tadi aku lewat Sopo? Lewat Apa? lewat jalur pintas. Oh gitu. Iya. Datang di Desa Bareng jam berapa tadi? Habis maghrib. Oh, habis Jenengan? maghrib. Aku barisa mau jam 8 akhir tekan. Luar Ya, biasa. Ayo mendoakan Mas. mendoakan apa? Desa Bareng Ya, Pak Lurah. semoga nggih, juga karawahan Bapak Lurah juga Ya, Sugeng no. Dalu Bapak Lurah, ada Bapak Camat, Pak Camat ya Bapak Rapo. Camat. Pak Ketua Panitia pun Sumerep, Derek. Pak Suyoto. Pak Suyoto. Ikan pun di Sugeng Dalu Bapak. Kok melipir ning kene ngopo jane ya. Kok dijaluki saweran ngono piye. Nggih, ra dinengah to, Pak. Iya. Wonten Bapak Kapolres, Kapolsek. Kapolsek, Sugeng Dalu Bapak. Bapak dan Ramelogi Sugeng Dalu. Masya Allah lengkap nih Mas. Komplit no? Komplit. Doakan apa kepada warga masyarakat Desa Bareng Kecamatan Sekar Kadipaten Bojonegoro, monggo. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Bareng tansah pinaringan kesehatan. Amin. Kawilujengan. Amin.
tinebena saking sengkala rubeda. Amin ya robbal alamin. Tuku nasgor Wadah, tuku. ning pasar legi. Apakah itu? Semoga warga masyarakat Bareng tansah pinaringan rezeki. Kok ora gathuk lho. Nasi goreng lho. Mas. Nasi goreng lho mbok singkat nasgor. Lah aku yang bingung ya Mas. Soalnya yang melihat membanyak. Ngene lho, pantun ngene lho. Iya Mas. Lara koreng. Lara koreng dikukuri. Iya. Gila. Masyarakat Bareng banyak rezeki. Nah, ya itu aku mau bilang gitu loh Mas. Lara koreng. Kok rene to? Rene lara liyane ya Mas. Maksudnya ben warga masyarakat kene iki terhindar dari semua penyakit. Amin, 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 amin. Lara koreng. Oreng nih. Lara koreng dititili. Terus. Warga masyarakat Bareng semuanya Ya. tansah diberkahi. Amin. Allahumma. Dititili. Allahumma amin. Kok dititili? Yo, antu, Dik, ngaturi tetembangan. Inggih, Mas. Lorati 2? Napa? Lorati 2 bisa to? Lintune das pundi? Lho apa wis, arep mardika wae apa? Kinggo mengko diaturi sinden-sinden. Napa? Mungkin dari Bapak Ketua Panitia ngersakaken tembang napa? Padang kuning. Oke, siap. Oh ya, podang kuning. Bawani sik, Dik. Nggih, Mas. Asmarandono ya. Jajan. Nadian wujudmu peksi Nanana. Ya. Tembang podang kuning menika nggih kula aturaken dumateng para penonton pecinta budaya yang memonitor wonten ing channel YouTube Astra Brata Media. Yang nonton banyak ya Mas, yang di live streaming. Ya salam-salam sapa-sapa, baik yang di Indonesia, baik yang di luar Ada yang negeri. di luar negeri Pak, Ya. lengkap. Ya, terus? Alus manis teremra ati. Pripun Mas, ya Allah disawar aku. Matur suwun nggih Pak. Matur nuwun Pak Suyoto. Matur suwun Pak Suyoto. Lah kula pundi? Ya. Ora Pak, wis jataku wis akeh kok matur nuwun ya. Derek-derek tembang nggih Pak. Teng mriki mawon. Dilanjut menghibur Pak Suyoto lho. Karo digandrung Pak Suyoto. Bapak suka manuk ya? Lho. Yo enggak wong Jawa kok. Maksudnya podang kuning suka. Iya, Bapak suka podang kuning nggih? Remen sanget. Ya di Wah, iya. podang kula terus nggo nguyuh tok, Pak. Pripun Pak? Wah, dalu niki remen sanget Alhamdulillah nggih. Karmane niki ikhlasipun karmane Pak Kades niku. Oh, podang kuning niki, Pak. Pak Kades niku podange nggih negele sae kok. Oh, nggih. Ageng nggih Pak. Alit to. Oh, alit. Alit itu Pak Camat to, asmane Pak. Camat Oke. Pak Alit to. Heeh. Asmane Pak Camat iku Pak Alit, Alit, iya. Pak Alit. Alit, Monggo pun lajengaken. Yes.
bisa. Nyanding bisa dadi tombo. Ya, sip. Yuk podang kuning karemenane Pak Lurah. Mangga Pak Lurah. Ya, engko bar ki Mas Indro kek juga nih. Ya, mangga. Dek Lintang. Lah iki lho. Dalam Dalu niki Dek. yektosipun boten namung Pak Lurah bareng tok. Tok. Mboten Menika tok, nggih. wonten Pak Kades Bobol kalian Pak PJ Kades Wah, Miyono. nggih, sing dalu, Bapak Niku Pak Kades. Kades Ingkang doyo. pundi sedanten nggih. Wah niku ngajeng niku pangarsa tok niku. Oh, Pak Kades sedaya. Kades doyo. Lah kok sing nanggap gur kepala desa bareng to? Dalah. Berarti tahun nggak? Piye iki kepala desa liyane iki? Ya. Rugi dong. Oh, mugi sing rugi aku ora ditanggap kok. Ya, Monggo, maka cerita. buka celuk. Iso awan ning omah wis ora kerasa. Oke, Pak, siap, Pak. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mobil mikir angganaku ngoli.
Andutut ati kebenar Lora mendah atiku tarsaya nomera Beranan miranda tapi Terima kasih, Dek Intang duduk dulu. Terima kasih. Siap.